Satu sewu matur suwun. Matur nuwun sangat kagem keluarga yang dari langsung iya. Bapak Sukiman. Langsung masuk kas. Masuk kas. Waduh iki. Ya. Ya ya. Krungu kok langsung masuk tas ngono. Kas. Oh, kas. Alhamdulillah kas hidayah laras dugi sak menika sampun pikantuk kalih dosa yuto. Kurangi 19.100.000. Lah itu 100. Ini ajeng bangun apa, Pak? Gulang ta. Bangun apa, Pak? Canggar no kaya. Mustane bangun katresnan. Lah nek kowe iki krasa kuwi ya monggo. Nek ora krasa ya kebangeten. Jan-jane kita nganti. Sapa wong sing ra kelo
dandan kowe ora teko. Hae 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 jos lho Pak Isa jenengan mau ki dicak debat mboten kersa lho Pak. Sithik Pak, sithik Pak, punten rasaken Pak. Sithik Pak, sithik Pak, cari-cari dhewe niki Pak, koretan Pak. Ya.